tangkep teko ngendi riko? Dolan rendi. Arek telik kowe itu mari ngalas. Telik sapa? Sing dodol motor. Sing dodol motor. Heeh. Ah sing dodol motor iku arek ngopo sih dodol motor? Hei, Ndelok. riko arek apa dodol motor arek apa? Ora apa-apa ndelok. Delok. Oh, jam bantong-bantong tiba. Ah riko kok ora pamit karo nyong nek lunga. Wong turu kok. Wong turu. Heeh. Tak omongi, gek poso apa ora? Hah? Gek poso apa ora? Podo. Aku ora oleh apa-apa dene. Wong lor teko meneh. Wong lor sapa meneh? Kae cek rambuté dawa loro. Rambut dawa loro. Heeh. Ya men wong dolan kok. Bali kae nggawa anggur. Nggo anggur. Heeh. Temenane. Menang. Oh. Tak simpen iki. Oh, riko sehat ra oh. Sehat. Kita dine wis tuwa. Oh. Mun dhewek rung tuwa, Mbok. Api-api yo lemu-lemu yo, Mbok yo. Aja gendol ya. Riko sehat ra oh. Sehat. Ya wis.